Halo semuanya, selamat pagi menjelang siang. Seperti biasa, depan rumah, teras, kaya taruh. Bar nyuci baju, mbahi. Biasa iki dina setu, mbahi. Ki akor ning mburi omah. Delok simbuk ngobong. Ngapa mas? Mati. Cop-copane mati. Rang iwake rene kemri-mri iki. Iki ngono aku. Awan-awan iwake ra ono ubah. Mburi omah. Simbok lagek ngobong wuh. Awan-awane sih panas. Tempat sampai neng gini, kayak kolam neng kono kayak wit gedang ki, ano piro sengis ngaku, oh aduh, gedang kapok, oh, seneng gini ki kapok gian, gedangnya kapok neng gini. Kayak kates, wet kates. Hai kiki nak arep apa kates ya ora iso ya. Hah? Aku kuwi teletek nang kolam. Padahal kuwi gede-gede kuwi katese. Hah? Kates apa? Kuning apa jingga? Hai kiki nak apa nak teletek? Nang opo bola? Hah kok iso? Ketutupan opo mau? Nang ngisor apa ngambang mau? Ngambang paku. Wah, wis ngambang ya. Iwake mati. Nila. Kok ana sing gedhe ae iki tunggale cilik-cilik e. Ora kono gedhe iki dhewe iki sukete suket ngene nang ngante merambat nang medun iki piye iki jebol berarti iki iki lho ngante jebol panas e bulek ya sim belanja war belanja ya iya tak terkek nek arep belanja. Tak kapaknya mas? Iya, mas kapak ngono lah. Di setrum ke, ngono apa weh? Di tanjung. Takon ya ngono. Ya wes mau. Ini tak ra ngerti, tak kira nek ra arep ditandani ming didelok. Dibul ditandani mbukai. Wih, akhirnya gue wes kok ngono. Hari ini tak dandani ning rumah mati menah. Kok di selatik-selatik ya men rata les apa ini kuisnya bakar gila dengan mati rana rusih ya. Iya no wi cilik. Wi cilik. Ora ono. Oh, den do mati kok. Mati. Mati Mas, sen Mas. Ora usah dipasang lho, Mas. Kuwi iki mati doen. Ora ono arusih kok. Den ora usah digu wi sen. Oh, ono no. Cilik tapi kayak main kayak ngapa kayak kayak cah cilik kayak ngapa kayak meluru gue pingin nang di Mbah Gunung ngapa nih bang Mbah Gunung ake apa ngomong Mbah Gunung ake gawe susu pake gelas kok mas susu pake gelas tuh iya tuh orang di botol punya
dene. Nang ngene mbahmu wingi ngopo? Bobo. Ana kancane ora ana le mbah. Bobo lemu mulai kapan? Sore kok. Iya. Mun nyanyi bonceng sapa? Om Cili. Om Cili abaline. Pepaya Jepang. Di petuk Mas Haris po? Ya. Iku anu iwak era anu anu nih. Minang kono mak. Anu bae. Nang kono mak. Kiwit bayeme sing biasane tak petik. Kiwit bayam, bayam terus kangkung. Iki kangkung ijo-ijo. Iki godhong suji. Godhong pandan ya, padha karo. Pandan apa suji ya, Sim? Pandan. Pandan ya. Pandan wangi. Terus iki serai, wah, iki serai tanduran kuwi iki lur. Kae aku sing nandur, lemu tenan iki. Dadi nek nggunakake serai iki garek memburi ngapek. Iki palem. Iki sikas iki. Wit sikas. Iki ya palem iki. Sebenarnya nek mburi nggonku kono kae ana wit dondong lho. Tak delokke ya. Delok kemburi omahku. Nah, iki malah wis anu ki. Wit apa jeneng kelombok. Iki mburi omahku. Iki wit pepaya Jepang. Nah, iki kan omahku ki. Mburi. Iki wit dawet. Wit dawet. Wit duwet. Iki wingi kae sempat garing ning terus saiki thukul meneh sing sisih ngisor. Berarti iki kemungkinan iso urip ki sisih. Terus dondongnya iki, neng wit dondong iki ana wit lombok e juga. Iki dondongnya ngawo he? Iki dondong ngawo? Dondongnya cilik-cilik lah. Iki malah ana, wah, ana beki cote delok iki. Walah, jan. Mah ketemu meneh kae. Bojoku nek kono kae malah ketemu meneh jarene. Wong kene nang mburi omah malah ketemu meneh. Kayane mau ndono kae kok ya ngetutke paling. Wah, ngetutke. Ki aku malah dadi ngetutke ra sida nutuke kamu ming tekan wit dondong ka mau tok. Iki wingi sak donge kolam ning yo wis di pateni wis rata enggo. Tutuke len delok wong dandani. Waduh panas bingit e. Kamu dijegleke apa? Jegleke ndak nyetrum. Oh. Dandani listrike dijegleke sih. Iku lho iwak ki anteng tenan ki lho ora ana obahe. Heeh. Kok blas ra ana obahe? Wit gedang. Oke, wit gedang ning kene kae nggone tanggane ya oke ngono kae. Iki. Katut ngene tanggane barang akeh. Okay. Lah iki suwi ki kon dandane iki. Sida arep belanja ora, Sim? Hah? Si mbok arep belanja ya ngeterke si mbok sik. Ya. Tak ngeterke si mbok sik belanja. Belanja. Belanja nanti aku mau pulang dulu. Ya, kan balik sih. Simbok arep belanja sayuran. Wis ngono sik ya, Lur. Kita ngeterke belanja. Simbok sik engko ketemu neng video liyane meneh. Ojo lali jaga kesehatan, tetep prokes supaya nek engko ketemu kabar sing apik meneh. Matur nuwun.